suarane Mbak Desi nyet kaya ubi cilembu nggih, Pak. Apa kuwi? Iki tau mangan ubi cilembu ora to, Des? Duh, jero enek ngono kuwi iki. Pohong mesti mbramu. Eneke pohong kok iya. Dasar yo ngrungokke sinem nyamat karo kepet-kepet yo. Rada lancir tenan. Dasare hawane ya sumuk. Sumiati Sudebi ya dasare. Sumuk. Ayo deh. Jaluk Desi kok mosok ratih kon bawa. Ratih ipel-ipel. Suara suling memandang suara malam minggu kuno solo panjalami kita kerja bareng video syuting Argo Sedayu sound systemnya apa? Mega Buana. Wah tenan. Wah tenan. Biasa. Disembadani Pak Sutarno iki le duwe gawe. Mas. Campur sari ya trimo nurut jadwale Satria MJ. Nek antek Satria MJ ra selo ora apa-apa. Piye to kowe iki? Nek ora selo kan ora sida. Ora sida. Kudune ngono Lah kok iya. ya. Piye to kowe iki? Yo. Nanging aja loro kok aja logro. Tak kira nek logro. Disetke. Langsung? Aku apa sampean? Ketoknya apik swara banci deh. Ora. Ayo, bisa kamu suara bisa. banci ra iso, Mbak. Bisa kamu bisa. Suarane memedi. Pilih kedua apa pilih sama-sama sama mepet
nuni dawuh pamundutan saking Bapak Broto. Pak Broto. Adi Broto saking Ndungjangan. Ndungjangan. Kadosaken sedaya para tamu sedaya langkung-langkung ageng Kadang Besan Sutrisno. Wah, langsung munjuk es lho Mas dasare. Wah. Seger dasarnya disembadani es campur. Lah ya.